Mbak Mimin itu menjadi tolok ukur seorang artis yang sangat prestis. Pas dirang-rangin kaya ngene iki, panjenengan kudune dadi wong tua mbok jejeke nglempengke. Kon kowe wis rasa jejeg. Wis tua iki kan sok kanggo muntir barang. Kok arep tekan gone Yur. Muntir. Oh, tak kira Kene lho, kene lho, Min. Maksudnya ngene lho, Pak Mbah Kenyot, jenenge Trinil iki mbok rasa ngewer-ewer. Sing wis ya wis. Ya tak ewer-ewer opone to. Iki rame ngewer-ewer sok nyet-nyet barang. Sing nyenengke iki adik. Anggerene meng golek korban. Mulai esok tengkel, anggere sing teko ibu gut wah jang. Sepuan gut. Nek tekan nung-nung, cah-cah kampus kene ngene diandang delon. Gase dikai paselin kan. Anti lunyu kaya anu tap-tapane lho. Tipis. Balaker. Gase kok laker. Barang dole pecok golek pengganti kok ya. Ya setelah apa bar lebaran, acara sawalan, kabeh kumpul ae seneng to. Seneng piye? Kowe ngerti ra Mas iki aku nganggo klambi merah iki ngopo? Wih, berani ini to, ngene. Berani merah iki merangsang amarah ngerti ra? Nah, aku merah ora. Apa? Merangsang bikin gairah. Pikiranmu iki jan selalu Heeh. Aku Merah nek nggonku beda bojoku. apa? Merasa pengin diperah. Aku bojone rasa bangsa sapi. Ngece ya. Neng kowe iki belajar saka sapi poang lho gitu. Lho kok marsi Oh, kuwi rumah tangga paling harmonis kuwi sapi poang. Sapi poang kae dituntun ngono mbok dibajul wong lanang bagus ngopo wis to. Hasbi kok bajul bajulan nak mesti moh. Oh iya ya. Kuwi rumah tangga paling harmonis. Mesti gayeng kok terusan. Lah yang piye nek kaya ngene iki tetep yang terjadi amarah ono niki Mas. Lah ngopo? Lah aku dadi protes warga to. Mergo sing sawalan wingi Oh sing Mbak April dan Mbak Mimin kuwi iki tidak sesuai dengan kesepakatanku. Dekne teko niki telat lho, Mbak. Lah aku Mending tenang lo daripada ra teko Nil. Loh, tapi kan kuwi wis menyalahi aturan lho wong. Kudune iki wis acarane wiwit malah wis rampung dekne lagi teko. Lah yo kuwi aku disalahke karo warga. Duit ki tampane nggon aku lho, Mas. Wis tak neke Mbak April dan Mbak Mimin. Lah iya wong panitiane kowe posok nek selera aku. Aja kowe salah menginformasikan jame ning ngene si Apri Mimin. Ora, Mas. Kuwi iki wis kabeh iki wis tertulis nang nggon surat perjanjian. Gek kabeh warga nggruduk aku gebyor aku. Untung aku ki wonge waterproof to. Nek ora aku wis gembrojot. Wah, ya kok diurus nek kuwi. Iki wis wani teko mrene kowe. Arep golek gelut apa piye? Rasah kowe sing maju rene bupati blabane tak cokot balune ngerti ra? Emosi tenan aku. Mbak Kenyot, Apa? Jaluk dikenyot meneh kowe, ha? Aku nek wis ra iso piye-piye. Aja. Rasa kenyot ra duwe poang. iki menungso apa? Banaspati to, Mbak? Iki bakal lato-lato. Ora bakal lato-lato. Seneng dolanan lato-lato. Saatase aku ki wanita ago kok diwirang-wirangke di muka umum lho. Apa? Wanita ago. Sumpah. Sumpah. Saorane kok sing ngagungke aku ngono lho, Mbak. Sampeyan Sumpah nek wanita agung. Kowe wanita yo tercela. maksudnya image yang sudah aku bangun selama ini jangan sampai dipatahkan. Bahwa Mimin itu seorang idola. Bahwa Mimin itu menjadi tolok ukur seorang artis yang sangat prestis. Pas dirang-rangin kaya ngene iki, panjenengan kudune dadi wong tua mbok jejeke nglempengke. Kon kowe wis rasa jejeg. Wis tua iki kan sok kanggo muntir barang. Kok arep tekan gone Yur.
nyut. Jenenge Trinil iki mbok rasah ngewer-ewer. Sing wis ya wis. Ewer-ewer opone to? Iki rame ngewer-ewer sok nyet-nyet barang. Iso digawe cilik iso ngobrol. Ora iso. Ora iso. Iki nesu, si Trinil nesu ki ana sebabe. Ana mula bukane ngopo dhek nesu ora mungkin to. Masalah iki apa? Iki permasalahane Mbak Apri karo Mbak Mimin kuwi iki menyalahi persyaratannya dheweke. Lah. Kuwi kudu ditelak. Oh. Aja ditelan mentah. Carane pangan ki nganggo dikunyah, nganggo digayemi, nganggo sliliten barang. Ora ditelan mentah. Sopo sing hargane mie kowe keloloten? Iki ora iso kaya ngene permasalahan iso tak pidanakan kowe tak hukum. Iso Masalah iki apa? Masalah iki apa? Kok ngerti Iki nek dikom yo dadi sepiro? Lah ya, ora dikum ora. Ora aku bunek ya cilakane. Kok jukum dhek dipidana. Ki mlebu penjara wanita apa pria ngono masalah iki. Mula aja waten. Permasalahan iki apa kok jarene Trinel kok kowe karo si Kok jare muni telat. Wis saiki Ini ngomong. acara sawalan kuwi. Jane aku wis teko risik. Ning waktu ki pas aku datang, hamba hadir. Ora di zoom karo panitia, ora di zoom karo sing tukang syuting. Jadi seolah-olah aku mongko kuwi sing telat mung Apri. Aku wis standby ning kono. Wong aku melayani Haji Hamsip. Oh ya kuat layani Haji Hamsip. Sing penting aku wis ning lokasi. Lah nek ra ono sing kondo nek jenengan ki wis teko nang kono. Wis ya kene jenenge sok Ngenten lho. MOU-ne aku nang kono kan nggo cantik-cantik. Lah ya salah. Kowe cantik ya ora kowe. Rasane kok kaya Kaya ora pilihan. Gue pemanis pertunjukan sawalan ki kan aku neng kono ya ora ceritane. sing profesional no Mas. Ora iso Tembung pisan kok natoni orane sapa hidup. apa ya kloro-loro kowe iki yo. Iki kan gue bar sepuluh panas. Kadani. Bocah loro iki rong mletheki lho aku. Wingi ana wong kere ngundang Kang dikletak. Saiki aku gede. Gelut ya gelut trik. Ora ngono yo. Kabeh warga kuwi iki belajar kilaran. Wis dong ngenehi dhuwit ki mergo pengen Mbak Mimin Aku kok pulang. Ukurane duit kalih. Ukurane mung duit ta balekke. kok bali yo ngene iki. Kowe percaya ta nek dhek kenal pat blombongan? Oh jebule duit tak serahke. Kehormatan